Pokoknya kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane ku anut Quran. Nggih. Maksudnya nak anut Quran ngeten iki, sampean maca nazala dirujukane Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok master mau mikir cok. Tapi nak diomongno inzal kan saru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi teke wong Jawa wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sebenarnya menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok to? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftunaka ya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknane. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalal. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asli ini muni kok oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah goblok tenan rapopo kan? Kan wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang iku Mbah Mun guru-guru isi Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Kok tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Muga mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nuzul. Paham ya? Mulane angger sababin nuzul mestine tanzil. Napa? Jadi sakjane iku ya sebenere iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah malam. Sakjane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazala, nazal. Ya nak tanzil lho karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun Quran sing ning
mahfud. Quran yang di lauh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka. Paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun, itu pancen Quran sing lauh mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning lauh mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing lauh mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di lauh mahfuz? Di kita. Mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di lauh mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di lauh mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal haditsi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di lauh mahfuz? Di kita, karena Quran yang di lauh mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di lauh mahfuz. Ya Quran sing di lauh mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi ya dihormati di manut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di gloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi rasa mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di lauh mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Niku sing di lauh mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah karena yang di lauh mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Soalnya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala. Masalah satu masdarno. Ya anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala. Wa utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an di ajli karena ares. Kasuali sailin kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar. Sumalam mongko ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidak ning dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa pertanyaan tertentu. Waqat tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa ben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sababa ing mungkon-mungkon sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen.
wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu itu kitab sing dikarang fi hadal maudhu ing dalam ikhlas tema iku Lubabun Nuqul fi asbabin nuzul. Maknane Lubabun Nuqul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin Asyuti. Seberapa menit? Kiai yang diatur dul dosa tok. Yo. Cek 16 menit. Suwi to. Emoh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pas. Iku tuh gale kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Woi, jek oleh. Barang wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak itu ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh mata nerung. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 itu hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit itu subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ihtiyate 4 menit. Lah mestine nek imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi di. Nah duit-duit ijek. Rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengan ngombe ya terusno ra apa. Mesti rapopo itu standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalahnya iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong ya. Bareng didelok, lho wis subuh, duit. Duit imsak padahal wektune wektu. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek leren. Nek ngombe iku ngombe faktor keselek. Terus no, mereka darurat. Iki fatwaku ya. Kowe setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe kesel, itu darurat. Paham ya? Permangan gedang goreng gorengnya wates sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Kak kesel lah. Kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyat campur darurat ya, sih kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiyari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kue bar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetap ngombe. Tapi ku nak ana duit-duit leren. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Nah jajal kowe wis kiai lah, wis Kang Ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bareng. Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan.
Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telele akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuka bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek maju. Terus takbir, bar takbir blu Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane muk donga. Biyen nang waco. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku rada enak. Srepet. Ana mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mohon kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan ikut tetep ing dalam amal fawaidu utai beberapa faedah jalilatun kang agung. Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajib hikmati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia, terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mok kedonya njaluk donya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas donya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngritik donya terus muni, "Ya wis kedonga akhirat tok ora usah bakas donya." Makanya sebetulnya sifat kedonya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Drungian famna nasi ma yaqulu rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye cek gobloke cara pangeran wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya iku cek gobloke lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat lho saking apikane pangeran mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok ning donya kere ra apa-apa. Cara kira jera apa kira ya lara tenan ngawur. Ya tapi pengiran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzaban. Lu kan enak kan? Akhirnya ya mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzaban. Jadi lah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk donya. Terus sampai Allah delingno, lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat apa terbatas dunia itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Siku wae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Sampun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan sebagai Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzaban. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas kon njaluk menisan niku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya waqina napa? Tapi ketoke ra yakin kena waqina adzaban. Ketoke ku kowe lah ndek yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik.
Yo aja ngono pangeran Maha Rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca waqina. Ngeti jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita adaban ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, ndoh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi kok ora ono? Ora ning neraka. Dadi ono wali ketemu wong biasa. Wong biasa ning neraka suwi. Takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbar kil khotib. Sret terus ke swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah ya. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Engko bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng waqina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nen neraka loro lho. Lho kita eling nang pengurung, loro nen neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal. Gusti ku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan. Ruwet rasa mlebu. Pokoke donga waqina bulan baleni pas mangan nih barik lana fi ma razaqtana waqina. Muga pakanan itu paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya. Dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Yaiku apa barik lana fi ma razaqtana waqina. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah, mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai koyo kula niku korban kula sering ditamu rong bis telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu? Cara kowe dadi kiai terus.